Gatutkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatutkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk. Nyo, godo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke iki sliwas-liwer nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggepmu iki sapa padamu kok? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Goleki Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durnane endi, Gong. Non. Goleke Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonan iki anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae. Malesa ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis kowe males, nyo. Emoh. Malesa ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis malesa. Pisan wae tuk ngono terus goleki anu Siwa Mandura. Ngapusi ya. Engko mbales kowe.